Sampeyan munggah lho Mbak En, kok tak turuti. Sampeyan gak munggah gak tak turuti. Iku kayak olah artis kok ae. Main ke jampe itu aku. Wiki lagunya apa sih? Oke, sabar. Oke. Dudak dukun dudak, dudak dukun dudak. Mas Haris. Salat-salat. Thank you.
kebenaran. Apa mas? Apa ya bener kowe totolan jajan. Nyawang kowe sing bakal jajan. Mesti wae jajan punya penak tenang. Sing bo kembal kuwi aku ngi-